Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, oke. Dulure. Pinara. Oh, oke. Pinara. Wadah. Lagi apa ini? Nah, lagi tenguk-tenguk canggukan. Oh, gitu. Iki. Dua nih. Mari tuh kok. Mari daya tadi mangkok. Dayo arek cilik. Ah, iya. Nah, bendino ngene iki Pak Soleh. Oke. Pripun kabare Pak Soleh? Alhamdulillah. Sehat nggih? Ibuke sehat nggih? Iya, sehat. Alhamdulillah. Teko endi ae nyanur gunung. Kemang kok mlaku-mlaku jenenge awake dhewe iki kerjane door to door. Oh, panggah nggih. Iya, ya mlaku toko kono, Pak toko kono. Soleh terkenal pasang gigi. Wah, iki mang mari teko masang kuwi lho ngene. Eh. Bu guru sapa sih ku mang? Terus mampir iki mang. Alhamdulillah. Mumpung nok nggone iki Kandangan. kandangan. Iya. Ya apa jeneng nang nggone ludruk ya? Alhamdulillah tasih eksis ngludruk. Ludruk apa lagi? Aku nek Dita Praja, Cak. Oh, lho ludruk sing wonge sik. Biduane ayu-ayu cek nom-nom. Bedane arek Unesa. Pemaine ya arek Unesa. Penarine penari sangga. Iya sik nek gak salah kita praja pimpinane Mas Heru. Mas Heru. Sing bojone gitaraan. Ning Rahayu. Ning Rahayu Mas. Julukane Wah, Dita Rahayu. Itu. Aku saiki ning kono, Cak. Oh, Wis hampir 1,5 tahun aku melok kono. Oh, ngono ya. Tak dongakno rame. Tak dongakno rembaka kabeh ludruk iki. Amin. Lah nek Dita Praja iku wis kaya-kaya saiki wong ludruk kono-kono ya wis padha duwe wong dhewe. Dita Praja minangka tak gawe omahku ya. Umpama aku butuh ana kesinan nang omahku. Mbok iku mang apa ta apa iso? Iso, Cak. Tapi ana syarate. Ngono ya. Selagi Dita Praja kosong, jadwale gak ono, aku melok njobo iso. Oh, iya. Bener iku omahku tak go ibarate tak go bendinaku nduk kono. Tapi nek kosong aku dijok njobo ya iso teko. Tapi nek isi? Nek isi gak iso ya. Oh, iya. Aku tetep abot nang omahku dhewe. Oh, iya. Nang omahku termasuk Dita Praja. Oh, iya. Iku oreke nang ndi. Oh. Iya. Rokoknya. Oh, iya. Lho. Ngene. Iki mang aku teko nggone iku lho, kandangan. Terus ana waktu aku mampir rek tak sambangane Mas Yoyo opo rek. Amin. Kabare Mas Jek Yoyo. eling dulure. Lho iya. Anjane wonge Bang Sinambang kena darani silaturahim mau. Kan nggawa rezeki jare wong tok tembiyen. Mbuh mang rupa apa. Meskipun omongan tak ya rupa rezeki ya. Iya, sambang iki rezeki. Terus gawe senenge liyan. Nek dalile ana ya. Dalile khulu makrofin sodakotin. Dadi gawe senenge liyan padha karo amal sedekah. Berarti rezeki gak duit tok. Gak duit tok. Masih terus omongan seduluran kan seneng iso kepethuk kanca iki padha karo rezeki nyenengno liyan yaiku mau khulu makrofin sodakotin. Alhamdulillah aku mrene mang iso ketemu. Amin. Tak pikir mang wonge gak ono dadi aku teko Ket tahun piro gak kepethuk jaman aku ndek Irama Baru one Abadi ning Marlia. Yo, Ketemu pertama awake dhewe nak kono. Iya, jaman Mas Ukis biyen. Almarhum Sukis. Lho. Pertama kaitan ning kono. Alhamdulillah. Sampai saiki diparingi sehat awake dhewe, alhamdulillah. Dek kepethuk anu ya Mas Heru, salamku ya. Iya, Cak. Aku yo melok ndongakno, gak iso nyembel apa maksude ku gak iso ndukung apa-apa mek ndongakno tok supaya kesenian kabeh iku iso jalan. Ya, Termasuk kesenian kabeh lah ludruk. tak sampekno nang Mas Heru, nang ning Rahayu, nang Mbak iki kok ya tak sampekno. Pak Soleh mari dolen nang nggonku karo sing wedok. Iya. Nggih. Kalimaya sing winganane kok. Oh, nggih.
seneng aku kaya Ruby, Blue Sapphire itu seneng aku anu Om. Kaya kali-kali maya. Ngene sing jaga ta, kok sing jaga ta. Pun wonten kabaran unci ya? Konten. Oh. Enggak anu, duyung. Oh alah. Masih aku makan ini dari pedot. Ayo kopine iki lho diombe Oh. lah. Apa wong desa sugane banyu ireng ngene iki. Apa? Edang kopi. Ya Ini. nggih. Wedang jarene nang aweto dadi kadang. Iya. Lah kopi dikokop sanding pipi. Nah nek dikokop pas pipi morat marit. Sanding kok. Nah, sanding pipi. Lah lambe gak sandinge pipi. Bisa lo. Bisa. Kopi dikokop sanding pipi. Jane lu kudu pinter bahasa. Iya. Ya. Halo, kedap Om. Anu. Halo. Heeh. Yuk. Oh, berhasil. Nggih. Nggih, beres cuma engko nek dipoles kan iso apik. Nggih. Suwun. Nggih, nyeter. Oke, suwun nggih. Tasih wonten tamu lho, nggih. Belum ini gak masuk gak jadi masuk no. Oh, nggih. Apa di Gua iya di gua masak ngomong ngene rasane serapa ta rasane untuk pun. pun halus. Ono ya piye aku nek ngirim gak tau metu aku. Sangon. Sangoni ya. Iki aku mari oleh rezeki. Lho, rezeki apa? Wis pokoke oleh rezeki, sampean tak sangoni. Sampean Lu dadi aku rene mau oleh sangu. oleh sangu. Jong ini kene duwe jerakan luman iki. Sampean tampani. Ngene kok sing nampani dudu aku. Heeh. Iki. Gak apa-apa. Rezeki titik ding. Sepurane aku yo rene ki mang yo apa yo ganggu. Ngrepotno. Ya apa suguhan kok ngene akeh. Gak wis ngene iki ketemu sehat. Yang penting sehat. Iya. Seneng. Sampai juga. Kapan main? Kapan? Tanggal 22. Nanti. Tanggal 22 main nang daerah Benowo. Oh. Benowo nek gak salah daerah Jurang Kuping ngono. Heeh. Kiwa tengene Jurang Kuping. Yo pasaran itu kono. Nah, tanggal 22 lah tanggal 24 main nduk nggone Mantub. Lho. Desa Sumberaji pokok daerah Mantub 24. Tak doakno terus ono. Amin. Tak doakno terope Mas Heru terop lodur sing barokah. Amin. Ya wis ngono ae. Ngoten ta? Bengi jam engko ono perjalanane ado ae. Sepurane Cak Soleh ya. Ya, wis Keadaane apa-apa. sing ngene iki sing penting ketemu padha sehate. Amin. Kapan-kapan tak dolen maneh. Matur suwun. Hampir kapan-kapan. Nggih, matur suwun.